Endi wange? Wah, ngok ae. Iki wong turu. Kang ndi? Wono kita lungangon. Barane ya? Yo, wono nek sawah. Cah iki mau kene ngendi lho suwine ngene iki mau. Beh, pur. Kaya tak telpone. Alah, iso. Ya Allah Gusti. Tarik moyone ngendi ra balik-balik. Lawange bukaan ra nek wonge. Wedhus ulang-ulangmu. Iki nek kanggo maran cah wedok kae kok wis kok kowe. Remo pajero enteng to wedhus 21 ya. Mas, Suarane ra wonge ndi lah. Wonge ra ono suarane. Loh, kowe aja. Peteng lali aja, piye to? mau diparah dalam Apa? patung. Lah denger aku iki angon kok diparani. Wah, budek apa mau? Apa? Mbok mau jangan marani ya. Ya wes. Ono mulai. Yo, Lah ya. yo, Wonge tak telpone wae. yo. Wes, mulai wae. Halo, dengan Andi Purnomo, bisa disebut dengan Purno dan sebagainya, dari alam goib hingga akhirat, jangan kesini ya. Iya tul, mancing, nek ndi, lho kok mbok kayak ora ngerti piye lah. Ya wes, kowe parak lapangan wae ya. Nah omah ono pancing kok. Oh mulai sih, aku iki angon. Oke Rene ya. Oke. Aku tak nyiapno giring wedhusku tak gawane mulai. Ketone kae wis warek-warek kok. Lemu-lemu. Wes ya. Waalaikumsalam. Endi kono? Renek. Purno. Oh. Iya. Aku nek kene. Bocah gedhe wonge dian kok puru iku pur. Goleki rono nek omah nek kene, jare adikmu ning kono. Beh, wis mancing yo. Mancing nang dino lho. Mancing nek endi kowe? Ayo. Sing kayane akeh iwake kan iki musim udan ah. Piye nek ndi? Nambu. Lali. Aku wis ora mancing kok. Nek ora mancing. Jare pakmu nek kulonan-kulonan ku kali ndi ta? Iya. Nek kulonan iwake gede-gede, Cok. Heeh. Budi tenan. Ora. Engko Serius. biasane ku ngapusi kok. Nek kono saiki dadi kolam pemancingan. Jajal lho ara. Yo, saiki. Tapi iwake gede-gede gor-goro wong kono goblok-goblok. Jajal. Kiwa tengen digawe
tembok dalan banyu iku nglumpuk dadi kono siji. Iwake waki nek ana mancing. Ya, saya mangkat. Oke, mantap ta. Ya. Gone ku nek kene, Jo. Masuk ora? Ngene lho, Pur. Ini sepenting kabeh ku yakin. Sik. Kowe eling sejarah ora? Ya. Arifin. Apa banyu kuwi ana iwake? Ya, banyu kelapa enek banyune. Percaya ora? Ya, ndang dipancing lah. Oke, ayo. Ndang dipancing. Taune pancingnya, ayo. Rene aku. Mancing lagi didoni dhisik iku cacinge iku entuk iwak to. Heeh. Jajal lah. Iwak gede-gede. Jajal lah, ya. Iya idone. Iki celop nang rene. Celop nang rene. Celop nang rene. Mancing ya, wes. Mancing. Ayo. Lho iku ojo nyedek-nyedek aku ale. Aku kakane. Wes ta. Nyedek aku ale. Diceti. Heeh. Diceti lho. Ho. Cerita yuyu. Ra ento, ndara kowe ento we. Weh, iya entek cacingku, Cuk. Iya. 2 hours later.